Ha iki pasar malam sing Uluk Dadi lur, ngene iki lur. Nah, di Tong Setan ae delok becak ya lur. Iki montore iki. Proses pemasangan wahana biang lala iki ya lur, becak didelok ya lur. Di para kru pasar malam sedang memposisikan atau menyetel wahana supaya presisi dan dihidupkan dan dilumasi ya lur, karena baru pindah lokasi tempat baru yang berada di lapangan Desa Termulus, Kecamatan Mejobo, Kabupaten Kudus. Ya, para kru ini sedang bekerja. Nah ini gitu. Nah itu digeser ya lur, ngepas no apa itu tali selingnya itu lur, dan posisi ora nyelewo setengah. Dan yang satu itu sedang melumasi as-as sate kanggo gondolan iki lho. Wahana biang lala iki. Nah ini gitu. Nah iki Tong Setane lagi rangkane ini iki lho. Sebelum beroperasi ternyata begini suasana di balik layar pasar malam. Para kru sedang bekerja. Kenal pote lur, melok lur. Nah, ono lur, style wis lancar. Terus dipasang gondolane iki ya lur. Nah. Setel iki, pokoke setel geser, kurang geser yang ndi ngono lur. Dincot-cot pakai dongkrak. Dari layar proses persiapan wahana biang lala ya lho. Mesin diesel, mesin dompeng, dan poli roda gendeng, tali seleng berputar. Nah, ini iki lho. Iki operatore june siap standby ya lho. Nah, ini gitu. Ini lapangane ini. Para kru sedang menggotong gondolan nih lur. Nah, diposisikan seperti ini. Walik lawangnya lur. Nah ini lur masanya lur. Satu lur, terus ditarik sedikit, satu langkah, dua per lur. Muter ngedeni wong lur. Pol dhuwur iki ben imbang, kok ngisor neh tengah iki diwaki neh lur. Terus nek wis simbang yo. Nah, iki ganjel niku lur. Gandelane niku dioleni lur. Iki mesin penggerak wahana biang lala. Nah, para kru pasar malam gotong. Cantolo ben licin dilumasi ya lho. Nah, terus dihubungno lho. Nah iki nek wis loro ngene iki kok langsung selanjutnya. Oh lho, gelis ya. Belas keranjang. Ini di depan ini wis akeh sing delok iki lho. Nah, para warga sekitar
kita sedang menyaksikan ini. Nah ini terus muter ini loh. Nah buanter lur. Oh berarti loro lur. Nah loro iki loro dhuwur ya loro. Nah itu loro masange lur. Nah iki buatange ngene iki lho. Orang ngaji malah ning kene. Nah, wes. Nah, bisa nolong ngono ya lho. Itu 8 itu barang. Rolas kerajang ya. Sanggar. Ayo. Itu. Ini lur balik layar sebelum beroperasi. Baru terpasang 5. Proses pemasangan gondolan warna biang lala ternyata begini loh caranya, 1 per 1, terus 2 terus 3 urut ngono ya lor, dan selanjutnya disilang lor biar imbang. Nah ngono lor. Nah iki ngene iki. Nah, berarti udah 6 gondolan. Keranjang baru terpasang. Ngono lho, sak terus pasang terus pokoknya. Kompak harus. Ini kora-korane sapot setengah juga udah 3 orang. Nah ini loh proses pemasangan wahana. Nah. Wah mobil loh. Coba lihat sampah samping mana kora-kora. Nah, ini kora-kora 16 apa ya lur? Linggian oh ya lur. Ini asmor baut yo. Dioleni ya lur. Nah, ini sing apa iki lur? Seluncuran pelangi. Nah, ini lur. Sret wis dipageri lur karo masang pageri. Aman iki ana pageri iki wetengen. Pager kabeh iki lur apik. Nah iki teplone iki, teplon warna-warnine iki dok kadut iki lur. Mau dirangke ditata ngono lur. Iki apik iki padha lur ngene lur. Iki kora-kora nggo kari ngeki lampu. Ngeki lampu ngono lur.
Nah, ini para warga sudah pada berdatangan untuk menyaksikan suasana persiapan wahana pasar malam. Nah, ini lur. Nah, dan di sebelah sana Enterprise, di area Enterprise juga tinggal pasang lampu. Nah, apa ya lur? Nah, langsung dukung noneh lur. Tinggal 2 lagi ya lur. Nah, ini ramenya pelur. Oh no pelur, ramenya pelur. Wah, bocile wis lengkap-lengkap. Delok teko kene ya lur. Nah, itu dipasang apa itu? Pagar. Di pagar lur. Di lampunya itu dipasang itu. Pagar lampu dipasang. Apa itu? Mana apa? Oh, itu loh. Guys, kita lemparkan ya besok malam. Kangkol nek iso nutupi kabeh ku untuk HP. Wis mulai. Halo. Kita ramaikan besok malam ya, guys ya. Besok malam hari pertama pembukaan pasar malam yang berada kayak HP impianku kok. iki lho. Nah, ini warga desa Termulus anak-anak lur. Nah, ini lho. Kita besok ramaikan ya, guys ya. Iya, iya. Harganya Mas, IP-nya Mas. Mas, Iko lho. apa, Mas? Nah, iko lho apik. Nah. Masang iko lho. Nah, wis terpasang kabeh. Apa? YouTube. Heeh. YouTube dek. Nah, itu ora ngaji. Oh, balik. Baca delok iku ayo. Enggak ada Kak siapa itu? Ini udah ada rame-rame apa ya lur? Coba kita lihat, cek. Halo, halo. Wah, kepol rame nih pol iki. Dah. Loh, wis dibuka iki. Ana apa iki? Ini wis rame, halo. Nah, ini wis dibuka ana apa iki? Apa? Oh, permainan apa iki? Tutup. Nah. Tutup warna. Tutup warna. Nah, ini lho. Udah terhubung lur, wis burung dadi iki wis terhubung warga iki. Nah, rame ngene lho. Full kok kae lho. Nah, ini iki lur. Kok delok ape? Belum jadi udah dikerumunin para warga dan anak-anak ini. Nah, namanya itu mbak-mbak ini, adik-adik. Saumurane kabeh akeh ya. Nah, lanang wedok tadi lur. Ono kabeh nih saumuran kabeh iki. Rame ternyata di warga desa Termulus, Kecamatan Mejobo, Kabupaten Kudus. Nah.
tutup warna lur. Nah, nanti kalau bisa menutup dapat hadiah HP lur. Game pasar malam. Lho wis terpasang kabeh ya lur iki ya lur. Nah, ini lur. Tambah sore tambah rame pokoknya. Lur rame nih lur. Wis bar iki sing masang biang lala lur. Iki pagere lampune. Ya lur wis ngono ae lur suasana lokasi persiapan wahana biang lala tadi. Abdul Wahid. Apa itu Pak Mas? Abdul Wahid. Abdul Wahid. Nur Wahid. Ah. Abdul Wahid. Spasi. Hah? Spasi. Oh iya pasti. Nah iki Mbak do pengen roh iki ngoben ketok iki ya. Mbak sapa kabeh iki? Rene ping piro bakale? Rene ping piro? Lho kok gak ngerti? Rene terus. Lho ngono. Ambi sapa? Kancane MISD iki. MISD campur. Oh, MISD kabeh. Oh. Masih MISD yo. Nah, iki lur mbak-mbake lur. Warga desa Termulus. Ramene pol wae delok persiapan wahana biang lala dan kora-kora dan tong setan nih kok. Nah, ora. Terus iko prosotan pelangi ya lur ngono. Iki yo wis 50% jadi lur. Urung dadi wis dirubung akeh ngono. Nah, ngono ae lur. Wis ya lur. Wis surup iki wis meh jam piro iki? Semeh 4:30. Nah, ngono ae ya lur. Bae wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.